Bu Sri Rahayu karo Pak Yasin. Pusri galak solat. Ae lunjak. Kuwi buta galak. Lah ya Bu Sri kaya buta. Buta. Sampeyan ngomong ngono nyapa? Maksudku nggih nadane buta galak kan ya kenek ngono lho. Pusri ayu ngono. Oh iya. Busri ayu solae lunjak katoke blorot. Wes kene. Wis ora tekan gon ngono. Ngene lho. Bu Sri Rahayu kalian Pak Yasin semoga tansah pinaringan bagya mulya, tansah pinaringan tentrem rahayu. Lan ugi masyarakat Tengancar mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang umurnya. Rezeki yang banyak. Kok ra diamini to Pak Bu ya?